Sholli sunatan tahajudi rakaataini mustaqbilal kiblati adaan imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sallallahu liman hamidah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini gile urip yo. Lek awakmu iku pengin uripmu mulya dunya akhirat, aja ninggalno perkara salat utamane kuwi. Lek iso tambahno salat tahajud karo salat ba'diyah qobliyah, terutama subuh. Kuwi ganjarane gedhi, sak isine donya iki ketut kabeh. Aja mek gur donya, sak isine donya. Kiai nggih. Lah, iki tak delok wis tini mangsane awakmu wis wayahe tak kei ilmu karomah ambek aku le. Kiai, ning aku pesen nang awakmu ya le, ilmu iki aja mbok gawe sak penak udelmu. Aku mau koyo ngono, soale enek muridku sing jenenge yoga. Masmu sadurunge awakmu kuwi tak urui ilmu yo king digawe sing aneh-aneh, wis ora murni. Mangkakno dheke saiki iki jenenge petir hitam iki wis gak murni. Sing murni iku petir putih. Niku karena napa ya? Kabeh mau iku teko laku. Yo mangkane awakmu dikai ati. Ati iki ora iso ngapusi, tapi lek pikiran iki ngapusi. Mangkane pikirane digunakan, atine dinggo ngerosokno bener orane. Niku napa kok ya? Petir hitam kok mboten murni. Petir putih kok murni ya? Karena sejatine menungso iku ana beberapa sing ora iso dijelasno le. Salah satune iku ana latifat kolbi, ana latifah ruhi, ana latifah siri, ana latifatul khofi. Iki ana maneh, iki kurang wayahe awakmu tak jelasno. Lah saiki sing tak bahas iku energi karomah. Sebetulnya wong iku pasti duwe karomah le, angger wong iku istiqomah, angger nglakoni ibadahe. Kiai. Nah, awakmu tak kei ero ilmu karomah teko geni, terus air, terus tanah, terus opo sijine iki kok lali aku ya. Apa ya? Oh iya, angin. Ngene iki lek wong wis tuwek iki lele lalian iki. Sing penting bojone ora lali ngono lak wis. Sampeyan Yai. Kekuatan petir gendane jenengan pripun Yai? Lek petir iku le, iku penggabungan antara panas karo angin. Dadi dheke tercipta petir koyo sing nang awan-awan ngene iku. Panas iku teko elemen geni le. Dadi geni digabung we angin mubet-mubet dadine petir ngono lho. Lek lemah karo banyu iku iso nyuburno uwit le. Aku pesen-pesen tenan iki, ilmu iki aja mbok gawe saenak udelmu. Iki digawe mbasmi kemusyrikan, kemungkaran, kedoliman. Astagfirullah. Yo sepurane. Ayo wis ben gak muncrat. Ayo budal. Pertama-tama awakmu harus berkonsentrasi. Yo. Tarik nafas. Tahan, konsentrasi delok niki.
Pak, aku pingin roh ilmu kanuragan sing tak uruki dek wenane kae njajal si apal apa ora. Wis cukup puas aku puas awakmu trai santriku wis tapi tenan lho ya aja dadi koyo yoga tenan kowe ya.